Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan sing begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Lan warganing komunitas menika boten namung tiang-tiang dewasa, tiang-tiang sing sampun adiyuswa, ning ya bocah-bocah mbuh kuwi ingkang dipun istilahaken OMK, orang muda Katolik, remaja, menapa dene anak-anak lan bayi. Menika nggih termasuk warganing komunitas. Ning kadangkala wonten ing komunitas mbuh brayat lingkungan wilayah stasi paroki sok-sok perhatian utawi kapredulen dumateng lare-lare tasih kirang. Pancen mbok menawi sampun kathah kegiatan-kegiatan kangge lare-lare, ning yen dibandingake kalian kegiatan sing kanggo umat dewasa, sacara angka anggaran mbok menawa tetep isih akeh sing kanggo umat dewasa. Lari-lari nek arep njaluk anggaran sok-sok malah dingel-ngel, sok-sok malah kon golek usaha dana dhewe. Padahal naminipun lari-lari isih sekolah, isih kuliah, durung bisa golek duit. Paribasane kan mekaten, sing duwe duit menika ya tiyang sepuhe. Yen lari-lari dipeksa kon golek dana dhewe paling ya njaluk wong tuane. Padahal sing sepuh-sepuh utawi sing dewasa yen berkegiatan kabeh njaluk paroki, ora ana sing jenenge usaha dana. Saengga lari-lari kadangkala ora dianggep ana. Lan jejering tiang sepuh, jejering simbah sok-sok mikir lari-lari menika malah mung ngrusui. Mila yen dilalah wonten ing griya ana lare menapa malih tasih bayi sok-sok terus nggo alasan ora melu sembayangan lingkungan, ora melu pertemuan lingkungan, ora melu latihan kur, mengko ndak malah ganggu. Menika nembe kegiatan lingkungan. Kadangkala ugi wonten tiang sepuh sing gadah putra tasih bayek ora dijak ning gereja. Alasane yen tiang Jawi sadurunge selapan ora oleh digawa lunga-lunga, mengko ndak kena sawan lan sak panunggalane. Padahal wonten ing kitab hukum kanonik pada minggu-minggu pertama setelah kelahiran anak kudu dibaptiske. Ateges ya anak dikenalake karo sakramen-sakramening pasamuan, ora kudu ngenteni selapan dina. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Kados pundi Gusti Yesus bangun kapredulen dumateng lari-lari, lan para murid ugi dituntun supados bangun kapredulen, mijekake papan lan kesempatan kagem lari-lari supados tepung kalian Gusti Yesus, pinanggih kalian Gusti Yesus. Kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 19 ayat 13 ngantos dumugi gangsal welas. Nalika samono ana bocah-bocah cilik disowanake ing ngarsane Gusti Yesus supaya padha ditumpangi asta lan diberkahi, nanging kanthi srengen padha digusah dening para murid. Gusti Yesus nuli ngandika, "Bocah-bocah cilik iku kareben padha sowanaku, aja kok palangi, awit ya sing kaya mangkono iku sing padha ndarbeni kratoning swarga." Lan sawuse bocah-bocah mau ditumpangi asta dalem, Gusti banjur jengkar saka ing kono. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika cekak aos lan nyariosaken kados pundi Gusti Yesus numpangi asta marang lare-lare alit. Menika tuladha sing cetha tumraping kula panjenengan sami jejering pasaman suci. Mirungganipun nggih kangge kula jejering Rama lan ugi temtu kangge Bapak Ibu jejering tiyang sepuh. Kados pundi lare-lare disowanake Gusti Yesus supaya diberkahi utawi ditumpangi asta dalem. Mila berkan bathuk ingkang sampun biasa wonten ing gereja-gereja paroki utawi setasi, monggo menika dijagi dirawat lan tansah saged dados pemut tumraping kula panjenengan sami bilih Gusti Yesus ngersakake lare-lare dadi sowanake ing ngarsa dalem Gusti. Aja malah dialang-alangi utawa dianggep ngribeti. Para murid ingkang ngalang-alangi lan nganggep lari-lari menika malah mung gawe ribet disengeni dening Gusti. Nah menika kula kinten sasaran pastoral ingkang cetha tumraping kula panjenengan sami jejering pasaman suci kados pundi lari-lari digatekke. Jejering tiyang sepuh, waosan Injil dinten menika nggih paring pitedah lan tulodo. Kados pundi tiyang sepuh ingkang wiwit sakawit bangun gesang bebrayatan gadah janji didik anak sacara Katolik wiwit wonten ing kandungan sampun ditepungake marang kekatolikan, marang Gusti Yesus. Aja malah nggo alasan ngedoh saka pasamuan, ngedoh saka Gusti Yesus. Nah menika kula kinten sing paling penting, termasuk yen kula panjenengan nuweni data umat Katolik sansaya dangu taun ganti taun umate sansaya sithik. Salah setunggal sebabe menapa umat Katolik menika kathah-kathahipun le tambah ya merga saka anane bocah cilik, anane kelahiran saka brayang. Nah menika nggih PR tumraping tiyang sepuh Bapak Ibu sing gesang bebrayatan. Monggo mujudake gerakan GTA, gerakan tambah anak. Aja mung siji utawa loro utawa malah free child, pengine nikah ning ora pengin duwe anak. Nah menika nggih kula kinten boten laras kalian sabda dalem Gusti dinten menika. Gusti Yesus estu nggatosaken lare-lare. Mila Bapak Ibu tiyang sepuh brayat kewajibane ya menyediakan anak supados perhatian utawi kapredulen Gusti Yesus tumrap lare-lare sansaya ngrembaka, sansaya mekar lan tiyang sepuh mboten usah kuwatos mengko nek anakku akeh le ngopeni piye. Gusti Yesus nggatosaken. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.